Monggo Mbak Apri, Mbak Mimin. Sowan luar biasa kepanggih wanci gara-gara wancinipun rogoh-rogoh rasa. Ha nggih niku jumbo kene lagune mau gumyak ramene niku wau. Niki nek ora ngati-ati negarane ini arep reformasi neh nek ora ngati-ati. Mula kudu dijogo kerukunan. Kudu mulat, Lek. Rukun ki perlu. Mergo iki wis rame-rame ngumandang reformasi niku wis do glenak-glenik ngoten niku. Kudu tata-tata, kudu sing siaga. Jaga persatuan dan kesatuan. Matur nuwun dhumateng Pak Kades Randu Gunting. Nggih, Pak Nur. Bobo Haji Nuryanto. Sembah nuwun sanget. Nggih. Panjenengan sampun kaping kalih. Oh, nggih. Kowe ping pira, Lek? Katemben. Pisan iki. Lah. Pisan iki ngitunge kaya angel. Ya jenenge wong piye putri sok lalen kok ya. Sembah nuwun dhumateng Ketua Panitia Bobo Suparno, Wakil Ketua Bobo Sumarno, Sekretaris Pak Bobi, Pak Rianto. Dadi wis tuwa ngene iki lho Mbak Apri. Pripun? Wis dikai pirin-pirinan panitia saya tak coreki tulisane tak gedhekke. Ngawekani nggih ra ngalah ngawekani jek sing pun dicorek sing pun Heeh, iki cara di zoom iki. Heeh. Wah. Tapi nek nyawang wong ayu isih ketok aku. Wah. Lah niku ciri wajah mbok kakek-kakek umur 70 men nyawang wong ayu ya ketok. Nek kula wae rada anu lho iki nyun sewu kula kan selonjoran to nggih. Panjenengan perang kala wau kula selonjoran. Rak wentis kula ketinggal. Kempolmu. Nggih. Sujokno kula rak ya nggo selimut nek ora ya nyun sewu. Kadang kala kene niate selonjor ning piye kakung menika nek pemikiranipun benten ngaten lho dadi wayang pambudi. Nek ngadeg terus varisese metu nek selonjor ketok wentise kan dilematis to panjen wong ayu. Terus kok tutupi? Ije. Ora kok tutupi panumu ketok. Keindahan dunia iki kan bingung kok kula ngateki. Kentirmu ora mari-mari ya Lek kowe kok senengane. Suwe ra panggih karo rencang-rencang cakraning Krat. Aku ya kangen banget karo cakraning Krat. Kok malah enom-enom ora. Sing awet Gur Mas Bari ya Jan. Mas Bari dalu menika ditutke sak keluarga kali garwa putra. Luar biasa. Dan saking musuk MPG Mas Bari ganteng. Kaya sagak tunteng. Buah apa yang paling manis? Buah ri. Buah ri ora bali ning. Buah ri. Mas Bari menika ingkang ngendang menika asli saking Boyolali. Boyolali. Nggih. Luar biasa. Ketunggon anak bojo ya beda ya. Beda anteng biasane lirak-lirik lho. Nggih mboten Mas Bari. Biasane Mas Bari niku wonge lurus. Mboten neka-neka kula seksine. Mergo siji Mas Bari loro kula niku padha luruse. Alah, lurus. Bar iki nek ra pasrah nang bojone ngene iki, Mbak, X-mu apa kok X? Aku ora ndek Twitter kok X. Iki kan dilongkas meh sura to, Lek. Lho rencang-rencang cakraning Krat arep undian umroh. Lho ya amin. Lah monggo tindak rembang mengke tak undi. Sing penting teng mriki ampun salah donga. Pripun? Kok kleru digolekke jodoh sing soleh-solehkah. Setok tenan. Ya untuk judul. Salah-salah. Nek ngono ndongane Soldi mandi itu biyen. Sing dibaten sapa? Anu menika angsal WA saking panjenenganipun Pak Purwo Rembang. Oh Pak Purwoko. Pak Purwoko menika Tindak ibadah haji. menembe haji wonten Mekah Badhe menika kundur. mantau lewat live streaming. Oh nggih. Ngersakaken lelagon pepeling. Oh. Sembah sugeng kula Pak Purwoko. Menika juragane koperasi Pangestu. Nggih, KSP Pangestu. Nggih, nggih. Nek dawuh malih Pak Pur.
Wis ketemu Pak Aduh, Purwo oh ya, iya Kak. Pak Purwoko. WA aku kok saiki kok sinyale rada nggunampani WA aku angel. Kuotane telat. Dipunaturaken pamundutanipun Pak Purwo rumiyin nggih. Inggih. Menika mboten ijen ning wonten Mbak Imroatul Ima Firdaus. Iya. Menika swantenipun kados Mbak Mimin Sinden santriwati kok Nanging menika. mode kalem nami Mbak Imam menika mode kalem. Monggo Nggih. jumeneng wong ayu. Kagem sepot apa mboten? Wong nggih no Mbak Ima. Kersanipun gumyak ngaten sih. Nggih, panas-panas mlaku ora nggawa Payung. sandale diseret. Surabaya Geger, bawa sinar matiun, matiun Jakarta Jatiluhur tetap merdeka. Ah, menika sinden favorit Mbak Ima menika Mbak Mimin lho. Oh, ngaten. Saestu. Nggih, sampai ana selagane sing tak tiru. Sing Napa? pripun? Oh, Nggih mboten kedah sedaya. Mboten, nggih. Panjen wonten piyai menika ingkang ladak lirih. Nggih. Wonten ingkang mentel, wonten ingkang aslinipun kalem. Menawi kula menika ya mung pancen kadang kala sok nek dipancing sok rodok sura. Sok Menawi edan. dipancing nanging nek mboten nggih aslinipun kula ya kados mekaten menika. alus. Inci. Inci. Nggih. Nek kadang kala piyai kakung menika sok mancing kahanan ngoten ku lho. Sok Niki, kadang Mbak. piyai menika lagi semua ngoten lajeng. Mbak Ima nggih dikancani karo Mbak Lila. Mbak Lila. Ayo Lila. Sing wis lulus pepeling-pepeling. Dadi men disawangi penak nek papat iki. Wah, kuninge loro, sing kebaya ireng loro. Wah, jan. Iki mau panjenengan apa janjian karo Mas Yoga kok iso padha? Mboten kedah janjian ning rasanipun sampun gambuh ngaten sih. wis Lah, sampun Mbak. sehati. Iki kan yoga macak sinden. Rasane wis Piye? gambuh. Asline kan Sukimin ki pengenong. Arep paribasan jarake Rembang kalian Klaten nika 4 jam 5 jaman kan Nggih. nek atine wis gambuh menika pun chemistry pun sampun otomatis. Jaman Resi Budaya sing kenong rak Sukimin. Tawi. Malah Resi Budaya ceper. Rukun Islam ya, ngawiwitan saking Mbak Ima rumiyin. Mbak Imroatul Ima. Mangga. Nah, Mbak Imam nika bu guru, Bu guru. nggih Bu Guru mergo garwane sing kakung Oh, guru. ngaten. Garwane Pak Guru. Oh, ngaten sih. Monggo Ibu. Anjir. Ya Bapak. Garwane Bathara Guru tapi permuni ae Mbak. Rukun Islam kang limapu niki Nah, jangan lupa tanggal 15 Juni. Wah, di UNES dalam rangka Disnatalis Gelo lakone banget ya. Le. lakone paradigma ciptoning dari segi semiotika. niku lakon wayang napa judul tesis, Pak? Yo somben wayangku iki bedol kaya abstrak. Wah. Adegan pertama pendahuluan. Wah, terus metode ngono ya. Nggih, Pak dosen. Ketoke garape sok kok angel lil. Wangel. Upama aku mangkat malah tekan ra nyandak. Oh, nek Kon sampean medar iki ora nyandak. Terus oper Mbak Lila. Mbak Lila. Mbak Lila. Ketindakno mring para sesama. Terus ki Lil. Sedelokne Hari Wayang Dunia. Ngono. Heeh. Neng Semarang mrene, neng Solo. Iki mau sing duwe ide sing nyaron. Malah diomongne sing nyaron iki Mas Didik, dudu bagus.
Ari wayang ning Solo latihan rong dina ya, Dik. Rong dina proses ning kono mung yoga 10 tanpa sinden. Ha iya. Oke. Goleke sing sindam enom-enom saking isi mawon. Oh, nggih. Semester kalih 3 ngaten menika. Sampun dijepaki Mbak Lintang sak kanca. Oh, Nanging nggih. kula tetep beto pembalung kali pengendang. Lah garwane iki sindeni. Arep garwane digoleki sing enom kono aku itu. Pokoke latihane kudu rong dina. Pak menen latihan kudu nginep 3 dina. Wah iya. Terus Mbak Ima. Aja padha Arep wayang dunia kok sing nyaron kok senenge ra karuan bukan lho. Iya. Maju dalam festival. Terus Rukun lima niku. oper Mbak Lila. Nah niki mahasiswa UNES do nyekseni jenengan karo Domanto lewat YouTube niki. Nggih. Sahadate kang angka siji Mbak Lila entuk salam dek kok adik kelasmu. sinten Pak? Sapa sing Pak Widodo undang-undangane dukun iki sapa sastra Inggris. Salam nggih Mbak Lila. Sinten? Sesuk tak iling-ilingi sik. Nano-nano. Kang angka loro salat dene kang telu Oper Mbak Imro'atul Imam Firdaus. niki mboten oper gurune pesinden apa Ora pripun? kudu wong ayu, ora kudu. Niki lho nanjake gawane jenengan Kok iki nek lho. guru tak muridé ora pinter-pinter. Ngoten. Iki malah marmute pengen nenen ngono. Hai. Itu anakku. Marmut, heeh. Biasa. Nano-nano. Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Ah, cengkoke Sukimin. Lah piye kaya tiru gurune to yo. Coba Mbak Ima nek neroke lek kimen piye? Oh, ngono ya. Iya. Tolong jangan Mbak, karena kan jangan wanita asli. Kenapa? Ini peruntukan wanita-wanita yang seolah-olah dia. Lah jiwanya seolah-olah Nek sing wanita. ngono Mbak Ima ki ketok apik iso nyendal ning ati ngono lho. Nek lek imen Nek lemen kok Aku malah tidak telak. marai humor malah. Kula niku nggih bingung. Jeng ben wis manggih kasuwargan ngono. Nek sing lanang kan julukane kan almarhum. Marhum. Nek putri kan almarhumah. Nek terus sampean iso ben apa? Apa ya Allah apa ya? Alma mater apa? Alma mater. Mbak Lila. Alkohol. Maksud Alkohol. gentong iki apa? Muni piye? Astagfirullahaladzim. Kok alkohol? Ip. Ip ngono lho. Rukunis. Rukun Islam sampurna
konjuk spesial kadang-kadang sing memantau saking Mekah utamane panjenengan Bapak Purwoko jurusan Koperasi Pangestu. Iya, sumben hari koperasi ya wayangan ning Rembang. Sumben ya nyuwun pambiyantune Pak Purwoko ya. Kula nderek lho Pak Pur. Oh nggih siap. Nderek malih sinaosa kala wingi sampun didhawuhi kala men sampun didhawuhi ning ampun negake. Nyetake sesuk ra. Nyegati rezekine kanca. Aku gur Janji nek menyampaikan. nesuwi ngono kuwi ya suarane lanang alon karo dekat suara kanca. Iku durung rebutan. Ya, tak enong ning ya pepeling karya Ki Haji Anom Surata. Nggih.
Matur nuwun Mbak Ima, Mbak Lila. Sampun lumadi pamrutan saking Bapak Pur, Nggih. lakon pepeling menika Mas Petro. Nggih. Menika wonten ingkang request podang kuning sing nembang Mbak Apri kali Mbak Mimin. Oh, kula dipun keparengaken. Nggih, nggih. Menika nggih wonten request saking kadang-kadang dalang Tulungagung menika. Oh, nggih. Pakumpulan dalang anom Tulungagung Paku Datu. Paku Datu. Iya, arep ulang tahun kameranya sudah ke sini. Oke, ini membuatkan ucapan selamat Mangga, ulang mangga. tahun. Nggih. Wah, iki. Untuk anak-anakku Paku Datu, Pakumpulan Dalang Anom Tulungagung, selamat ulang tahun yang ketiga. Semoga sukses selalu, Bapak Sigit Rembang mendukung kalian. Oh, selamat ulang tahun Paku Datu yang ketiga, sukses selalu. Tulungagung, anak-anak Tulungagung do Iya. WA. Paku Datuk. Paku Datu. Pak, Ika apa kemana? Paguyuban. Dalang dalang muda Tulungagung. Dalang Anom Tulungagung. Dalang Anom Tulungagung. Kalau di Klaten juga ada paguyuban. apa? Iwak Klaten. Wah, ngedan. Coba sing slidru songan mulai ya niki. Enci. Encos. Padatan kan menawi pun jam kalih jam 3 menit kan poweripun sudah berkurang, semangatipun sampun berkurang. Niki tetap semangat. Lah niki sing mirsani kok Dora Kersa kondur iki ya gara-gara ya. Lah wong paglarane ringgitan sae kok nggih. Asline guys mau kurang sediluk 12 ke sisan wae. Ayo Tama. Semangat ayah Oyo. Iya. Ayah oyok pitoyo. Pitoyo. Aku mau pipit kowe oyo. Lah kaya tanggaku namine sinten Dio. Jenenge lengkape bleke Ngadio. Ngati. Dio panggilane Dio. Dio. Nadian. Enak. Nadian wujuh temung peksi. Ndak men gen alpha, gen apa? Gen alpha, gen Z ngerti peksi kira apa? Adik-adik peksi itu adalah burung ya, Kak. Artinya peksi itu adalah burung. Kicau, kicau mania, digaspol dangak-dangak. Ya Allah pria apa kondang-kondang. Ki, nek kaya Melani Lila kira gen milen apa jenenge? Gen Z. Ki milenial, aku Mbak Ida milenial. Lah nek kaya kowe iku ya Gen. gento kowe. Ya aku ya gen. Orane kok gento. Gento kowe genggek. Walah. Halo. Wong loro nek bales-balesan ngeri. Lah banget kan Kak. Iki gen milenial, iki gen Z. Ngono aku kok gento. Ayune kok ora gento. Lho ngoten iku lho kadang kala sing nyakiti, kowe memulai. Lah kowe gen aku wis apa? carane setan sing kiwaten kan kiwaten kita ada jin jahat, jin baik. Jane sing jin baik aja, tapi kamu selalu memulai membuat Kok sik lah nek cara Melani, Lila, Jin terus jahat, jin baik. Indri Putri rak ki genah gen Z, Gen Z, Gen Z. Aku Mbak Ida, Mbak Yosi gen milenial. Lah nek kowe gen apa? genku laki-laki. Ora duwe gen kok. Yes gen ngono wae. Gen ngono. Wis gen ngono ae sak karepe ora mati dhewe. Kabeh ya bakale mati to lho, kok Iya. mesti mati. Cepet ndek sangu mau urung kok takut. Sangune wong mati ki apa? Oh iki lho, ada sing jelas. Sangune wong mati menika sing penting ana 5. Apa? Aku ya kuncine ya. Heeh. Papat, Papat. papat, Papat. telu, Heeh. papat, Papat. loro. Apa kuwi? Duhur, asar, maghrib, isak, subuh. Oh, salat 5 Salat 5 wektu. Tur ya ngibadah ki ora mung salat tok. Berbuat baik karo tangga teparo ya ibadah. Bekerja dadi yoga nggo keluarga ya ngibadah. Dadi dalang hebat nggo keluarga ya ngibadah. Dadi ya ora. Ora. ya. Kok syariah. Ayo nak.
Ora kenang sabar sing ganti Mbak Mimin lo ya. Kula nggih. Nggih. Sekedhik pikantuk. Monggo. Mungkin mboten dados renane penggalih rencang-rencang cakraning ratmu kula. Rena nggih. Rena penggalih menawi kula nyuwanten nggih. Ini ketoprakan angger embanus Mbak Apri karo Mbak Mimin wis gayeng. Aku nyimak pas ning Klaten iki Pak Agus. Oh, nggih, yen mboten rawuh. Tak wakili anakku Awang. Nggih, Mas Awang nika ndapuk. Nggih. Niki anu Mbak Mimin benjing nawi ketoprakan mboten purun dados emban. Dados napa? Pengene dados watu. Kersane diuyuhi prajurit niku. Kok nek nyaman piye? Duyuyuk nyaman. Dipaske. Halo. Halo, manis. Nganggo step bareng. Nangsa mage. Waduh. Kanggo Rasa wenggan. Kok nganggo kain ngono barang iki. kuwi jenenge cengkok. Cengkok kirik lah. Kok setiap kalimat, setiap kata yang muncul saking lati kula niku kok selalu. Lah kowe ra jamak lumrahe wong kok, Le. Mergo lambeku sing gula satemplek iki dadi. Satemplek. Oh, satemplek. Kok satemplek? Satemplek. Oh, satemplek. Ra nggo P. PP Berarti apa? pelajarku kan dulu kan saya kleru to. Ayo baleni wis suwe. Masa wengganku. Aku gurbuni dhewe kok Pri. kowe krasa. Semua orang punya pendekatan sendiri men titi larase men pas ngono lho. Oh ngono, kuwi ngatur-ngatur telak ngono. Titi larase men pas. Titi laras kok ngatur telak. Masa wengganku. Kok gebes? Kok kaya sapi mangan dedak gebes-gebes. Saat power ya kudu power. Munjur yen Pak Igit. Alah yo. Anu ngunjuk karo nyawang pacuran Pak Sigit kemepiar. Iya. Bali kopine. Aku nek nyamang kanca-kanca cakran aku merasa dikuliti ngono lho, Ces. Nek dikulit iki wedhus apa piye? Golek isi podang pita. Ya. Ya. Ora tambah iya. Ora nganggo ya. Podang pita tok. Pita tok ora nganggo ya. Mas podang klangenane Pak Pitoyo ngono lho. Sing gender senengi ra karuan Oh, gedhe. alah. Lek kangen lho, Lek pengen Dicium. bahan pengen dicium lho ke mau. Kok neh nduk ngono piye? Lho, lah. Sehat. Rakyat. Ya. Kaya kula kalem yen sepenting paringi sehat, sugih sedulur nggih to, serawung. Alah. Kok ya mapan. Lah wong tuwa golek apa to wong paling ya ger turu karo kerokan ora Karo- neko-neko. Gede-gedenan Lho, entut. Pri, sing salah itu kan bukan misalnya ngene. Sing Oh, gampang sing men. gampang Mary. Alah. Miyata Mary lek miyata. Purun. Kersa kok aku channel kasepuan kok pasrahke aku kabeh. Sing nggo penerus ya oleh. Pri, dadi ngene. Pri, dadi ngene lho, Pri. Oh, misale ya. Paman, aku seneng karo Mas Bari. Nek mungkin kandek neng ati tidak melakukan hal-hal yang lain, kuwi ra masalah. Jadi yang salah itu perilakunya, yang salah itu perilakunya. Aku ngefan, aku seneng yo nek nyawang Mbak Ida Lala. Ya ndak masalah itu. Tapi nek senenge kuwi terus berlanjut untuk hal-hal yang negatif, itu bar yang dihitung dosa. Mulai agama ki lho, niat baik sudah dicatat kebaikannya. Tapi nek niat buruk dilakukan kuwi durung dicatet. Oh, hidup Sukimin. Hidup Sukimin. Ora penak, nggih niate Nadan to wong lanang iki duwe niat sing neko-neko nek sing wedok orang langgati ya ora bakal bakal kelakon. kelakon.
Dadi kabeh wong iki aja sok nyalahke wong lanang. Hidup wong lanang. Wan melu wong lanang wong wedok. Nek ana apa-apa kok dijalake wong lanang. Nek kadang kala wong wedok wis salah wong lanang sok dridis lho kadang. Oh, Cari wong celah. lanang ki ora iso piye-piye. Ora wong lanang selalu mencari celah. Hidup wong lanang. Ora. Hidup. Aku dua mok kok. Lah nek nggon pertemanan di VC ngono apa ya ora kena. Ya ra itu pokoknya. Pokoknya intinya semuanya saling apa ya? Menjaga awake dhewe masing-masing, menjaga hati, menjaga lisan, menjaga apa farji, nggih farji lah. Kemaluan yo ki dijogo. Kanca-kanca sakrane krat iki yo pelinge lek men ki ana bener. Jaga ya dipepesi. Aja waton gur kenalan terus apa jenenge video call. Video call. Kapusan muning-muring. Sing wis ben wis. Lah jenengan Mbak, angger do video call Mbak aku mesti ngene iki. Mbak anu angger kenalan kok ora gelem dikai foto. Mbak pap iki apa aku kok. Di pap iki apa nih? Sing terbaru ngono dadine. Oh ngono, oh post of picture. Oh. Post of picture. All. Post art picture. Aku ya ora mudeng ngono kuwi. Oh. Di pap ki ndak pas adus kon moto terus kon ngirim aku ya ora ciri wong ra mudeng kok Mas. Wong edan. Ganti Mbak Apri wae. Nano. Iba bunga tiku nyanding bisa dadi. Awas, wonge teko. Asmaradana Nggih. Podang Kuning nika karya Pak Dalang Darno saking Pak Ngawi, Darno. Jawa Timur. Darno Ngawi. Nggih. Kalian nganti sinten menika? Nyuwun dipun kancani. Oh, derek panjenengan menawi sindanipun katemben dar, kersanipun dar menawi Yo dikancani Indri. Oh ya Nduk Indri ya, Anda. Ayo Nduk Indri. Ngene Indri. Mosok lho, ya kowe iki nggo kembangan Nduk, mosok engko loro pralon kabeh rak ya malah pamirsane. Enak kene nak. Podang Kuning ku dibajutke jaranan. Podang Kuning ku garap jaranan. Kowe dadi jarane. Apa-apa aku, jarane apa aku. Lah ku nyanyi jaran. Wis patenon aku urip-uripan Hebri. Ketoke sampean wong loro iki congkrah terus ning asline kok yo kompak ya. Mboten tau kompak. Blas. Mosok ning isor panggung ora jagongan. Mboten blas. Nyawange mburohke kok. Tenan. Blas ora tau. Mbak April nggih mboten nate dolan teng daleme jenengan. Nyait. Kudu nek ditelepon kancane kan, Lah. apa Mbah Imin apa Mbak Mimin ayo mangan apa mboten ngono. Kowe teleponi ngopo? Teleponi ngopo? Lah aku lho kancamu golek pangan. Aku lho kancamu golek duit, aku partner kok. Teleponi ngopo? Nek sing telepon ganteng-gantenge gage-gage, sing telepon aku partnermu kok aja golek prihatin, melek bengi tekan kono-kono kok malah kowe ngopo? Lah kan angger telepon gur kon ngerok iki tak gawegano aku. Kok senengane. Tenang ora tau jagongan. Oh walah. Bodho ya ora tajuk ngapura. Sing njaluk ngapura sampean sik. Kula ya ora sudi apa wong tuwa kok kan kamu. Ya congkrah kuwi sing marake chemistry ning panggung ya ngono kuwi. Upama kula ki swara kula apik, kula ora ngejak apri kok meneng ngadeg dhewe kok kula telepon. Mergo swara kula bosok niku kula nggih kembangan. Tujune Gusti Allah mau adil. Upama kowe swaramu apik mesti kowe congkak kowe pisan. Sombong aku pisan. Sombong. Sing dajine wis tak iles-iles. Wis disanteti. Tak santet. Tujune Mergo ora. swaraku bosok ora ndek modal ya wis Lah bengi iki suarane sampean klerek-klerek disantet Ima. santet iya. Ono alusan kok model. Monggo, Mbak. Heeh. Podang Kuning ya. Heeh. Buka saking Mbak Aprino. Ya.
Melayu gerobokan so. Karo Mbak Putri ya. Putri nek kon jarang wis sampe tenan Putri. Kayak Guntur Seto jenenge.
matur nuwun Mbak Indri, Mbak Cik. Putri.